saking SMK YPE Sawunggalih Kutoarjo, Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah. Peserta Lomba Macapat tingkat SMA, SMK, SMALB sejateng tahun 2012, Dinas Pendidikan dan Kebudayaan, Cabang Dinas Pendidikan Wilayah Polu. Badhe ngaturaken tembang macapat dandang kula tinjo moyo laras slendro pathet songo.
Salajengipun tembang Macapat megatruh malatsih laras pelok pathet 6. Tansa